Hasbunallah wa ni'mal wakil. Sembah nuwun. Persindene ana Jikruk Lukpat Mo 6 7 8 9 10. Sejinah nok. Ayo. Mas longgar kabeh. Ya. Pas sibuk ya sibuk kabeh. Ya. Yes. Wong kadewasane wong iki pirang dhewe-dhewe. Ya. Bengi iki ana Mas Jolang ana. Bengi iki diapik-apikke nok mergo sok tanggal 7 iki arep ana wayang aneh ning daerah ngiri kene. Ngono. Dalange sapa? Anakku. Wangsit Winursita. Aja nganti kalah cakrane ngrat karo Wangsit Gumelar nok. Ning ketoke kok apik kono. Heeh wong nom kono iya. Iya, sok tanggal 7. Cakrane ngrat prei, turu cakrane ngrat tanggal 7. Ben anakku sing mayang. Iya. Mas Jolang kon munggah kene. Kene Jo. Ditumpakke perahu layar. Yo, perahu layar kene Jo.
Selamat malam Mas. Selamat malam Mak Cange Mbak Limbo Pak Sigit. Nggih. Sowan wonten dalipun Pak Karmani ndala Ibu Ngasri menika. Nggih. Ndongake napa dhateng Mbak Ina kalian Mas Soim nggenipun dadi manten. Nggih, muga-muga pengantin kekalih dadi keluarga sing agung ayem tentrem nyanggar waringin nyendang agung sakinah mawaddah warahmah. Amin. Dani paikit usume wong piyayi kene do kagungan kersa. Ndak piye? Wah, dhuwit mbako ora cementel belas paikit. Wis entek nggo balekno gula, beras, rokok. Alah, mumet tenane paikit. Kowe ero ae. Wong ngono ku anggere ning sadanake do omong-omong kalih kula paikit. Omong piye? Rong bal iki wis kurang kok, Dik. Oh iya. Usum pancen budaya mriki luar biasa. Nggih. Dadi ya sing diarani kerukunan teng mriki niku weh estu Pak Igit. Mulane niku nek bar gadah damel niku sarimi niku ngantek sundul pengrengeret. Gula tumpuk-tumpuk. Walah nganti ape salin ora iso Pak Igit. Ruang tengah gula tumpuk-tumpuk, ngarep beras tumpuk-tumpuk. Oh iya. Iki mau salin bulet sediluk nang nggone kamar mandi yo ora iso salin. Kok iso? Gombal tumpuk-tumpuk. Lah urung sempat ngumbahi ya Pirang-pirang dina lho kaguhan kersa. Alhamdulillah angger nanggep wayang ning desa Sendang Mulya ngiri khususnya mriki mesti terang Pak Igit. Nggih. Winginane ketoprak nika lho Pak Igit. Piye? Telung nggon ketoprak do tukaran Pak Igit. Masak aja. Kowe omong sing bener lah, ora pitenah lho. Tenan niku udan medun prajurit do tukaran Pak Igit. Oh, keperuke to perange to prajurite. Masya Allah angger awayangan mriki riyen teng mriko tenang, mriki tenang Ning kono, alhamdulillah. Niki daleme Pak Karmani kaya tribun bal-balan lho Pak Igit. Kok iso kaya tribun bal-balan? Wayange teng dhuwur sing mirsani trap-trapane ngisor-ngisor tengah dikeki nggon liwatan dalan. Iya. Soale kono iki mau lalu lintas ya di pedhot kene mergo kono ki mau ya ana wong balekno pirang-pirang. Kene iki ya ana wong rawuh pirang-pirang. Alhamdulillah Pak Igit. Wis direwangi kaya ngene panggunge dhuwure piyuh. Pak Igit ngantos luar biasa. Sinden saanane sinden sing prei dijak kabeh. Iya ya. Ndelok kok ya prei kabeh. Oke Pak Igit. Ngene iki lho angger sinden delalae kok longgar kabeh ngene iki. Dalang sok salah keuangan nih. Wah, duit ora tak pikir biasa aja. Jenengan ora mikir duit. Blas. Lho, lha iki kok bolo-bolo piye? Wong sing mikir duit sol lah ora Oh piye. iya, jenengan meroi resik. Ini luar biasa pertama dan perdana wayangan ning kene sing ningali ana sing ning dhuwur gendeng barang. Mosok to? Oh. Rauman nggon Pak Igit. Oh iya. Tenan kowe. Wingi wayangan ning gone pati ngeleh kandang, saiki kene iki ngeleh wong. Mriki niki jane ape dibangun omah ning ora oleh sik. Aja tak nggo wayangan ngono mriki. Dadi niki Kowe arep piyayi ngiri wis akrab ya, Jo? akrab Pak Igit. Mau mriki niku urung ana lampu kene iki jek dalan sapi aku wis metoni kene kok Pak Igit. Kok kluyuran tekan kene kuwi ngopo wae kuwi biyen? Aku ki mbiyen ra yo maling kok Pak Igit. Yo jenenge koncoan niku kula niku luas. Oh, bakulan. Bakulan yo wis mek rencek barang antek teko pasar Kemantren kono barang wis. Apal daerah kene. Apal maling kok Pak Blandong aku iki mbiyen. Ngantos sakniki alhamdulillah Pak Karmani mantune nanggape wayang. Lah mantene menika perawat. Ya. Ahli madya kebidanan. Nggih, perawat ahli madya kebidanan. Perawat saiki ora mung rawat pasien juga merawat suami tercinta. Daleme besan saking Payaman. Pati. Pati batangan rono sithik sing awake dhewe wayangan winginane nika. Oh iya. Apal aku wong potangan kok ya. Nggih. Nawala tumibeng pangkon. Kathah to Pak Igit? Oh, kathah sangat ya. Alhamdulillah bengi iki. Menika saking keluarga besar Ude Jati Semi. Usaha dagang nika Ude Pak Igit. Nggih. Oh, Ude usaha dagang sing kata. Lah jenengan mari ra tau utang kok ya ora roh. Nggih. Nyuwun podang kuning kapilut ninggal katresnan langgam dadi ati sarung jagung langgam ali-ali. Wah, oke.
Oh niku mboten pesen lagu. Lha apa? Terape ngitingno sing manjak lho. Oh pirang-pirang. Terae wayang iki sembarang komplit tayub. Nek kepengin nanggap sembarang ana ki ya tayub. Ana ketoprak, ana sembarang dingene ting wayangan Pak Igit. Nggih, kala mau request ingkang hamengku gati, mboten kitang sedelok Mas Julang kon ketoprakan karo Mbak Eni ngono mau. Oh ngoten ta? Nggih. Niku request wah akeh banget Jo iki mau Jo. Masa nggih ta? Lah. Seneng aku. Nyuwun ketoprakan sing lakone napa kula manut Pak Igit. Yo pilih sing ketoke kowe terus sing tokoh wedoke metu terus mau perkosa ngono. Oke, siap. Ya ora ya roman sik ngono, gandrung. Roman terus sing wedok embe-embe moh ngoten niku. Seneng aku. Ya sing arang-arang ning kene dilakokke padane kowe Wiratmaya Mbak Eni Srihune. Wah cocok iki Pak Igit. Wiratmaya karo Srihune diketoprakno brukene iki bar ana ketoprak ping 16. Ketoprak ping 16. Sing terakhir wingi kebanjiran iki. Ketoprak kene kowe anggere pas mban suarane son banter, anggere pas ketoprak jagongan ora krungu. Gedek. Nggih. Mbak Eni sing pundi ta Pak Igit? Ya alah gayane sok pangkeling. Alah. Mbah Pak Igit anggere bar dienggo bolak-balik lalinan aku. Lah mok ora mau jak campur sari pisan. Lah niku ana niku wau dangdutan nyuwune sing kathok sak menten. Lah nek Mbak Eni tajak apa ora kaya kodhok kocekan to Pak Igit. Ini katokan semene. Ngene. Kok ora mau jak loro, kok jak go rene mau. Lah nek wong pun kula jak mriki Pak Igit adele mriku. Loro 450-an monggo sing butuh. Aja. Kene wayangan bengi iki paling menarik. Nggih Pak Igit. Heeh, delok-delok angine mambu letong, delok-delok angine mambu letong. Marai sedep, marai Aja seger. mikir letonge. Lah apa? Sapine nggo mbayar sampean. Oh iya ya. Kene Mbak ini. Turuk. Weo. Dikencani sik, Mbak Eni men dongake temanten sik. Dalu Mbak Eni. Sugeng dalu, Mbak Limbu ya. Dongake napa dateng temanten kalih Mbak Ina Mas Soim. Mas Soim. Nggih. Nganggo parian awakmu sinden kok. Iya, wis apal kok jawe. Yen ngelih mak emo berkat. Lah, Mugi-mugi temanten kekalih dadosa judun donya akhirat. amin. Amin. Saka Rembang lunga Bulu. Napa nih ya? Dagelan jolang kaya Asu. ora. Terwelu. Oh iya. Dagelan jolang pancen lucu. Alah wong batine ape muni kaya asu deh. Ya nek lucu kaya asu. Iya. Ora apa-apa saya. Ora nasu wisan. Lah ning ndi asune? Dirica-rica. Alah. Kita itu naksir Mas Catur. Kok iso? Lah niku udah gembar-gembar gurine Mas Catur. Ayo Mas Catur. Penggemar iku. Nggih. Sri Huning lakone. Oke. Nah. Sri Huning Wiratmaya. Oh. Gandrung lho, Jo. Nggih, Pak Igit. Sing apik, Bro, ketoprak lho iki. Tak siarke sik ya, Jo. Oh nggih. Gebyur. Gelar kebiar. Gelar gebyur. Gelar kebiar wong adus. Ngono kok seneng anu. Sugeng dalu, sugeng pemanggian malih kalian sandiwara ketoprak cakra ningrat ingkang dipun sepuhi dening sederek Ki Danang Penyimping. Dalu menika ketoprak cakra ningrat mendhet lampahan Sri Huning Mustika Tuban. Ketoprak mendhet lampahan. Lha apa? Kanthi lampah. Mendhet. Mendhet iki. Kanthi lampahan Sri Huning Mustika Tuban. Sri Huning kaparagani dening sederek Eni Wulan
Bidadari. Mantuk, Mbak. Mantuk. Ewadene bintang tamu dalu menika Mas Jolang saking Rembang. Bintang tamu Mas Jolang dalu menika maragani dados ula. Dobel Wirat Moyo. Rol ula. Repat dagelan catur CS. Emban. Wis kaya Pak Betir. Pun name persis. Emban. Putri CS. Kepruk Lah, prajurit Pitoyo CS. Kados pundi kan saring lampan Sri Huning Mustika Tuban yen ra penting rasah SMS-an. iya. Sugeng hamirsani ngatos purnaning lampan. Duar. Kok sesek ya, Pak? Mercane kudanan. Mercon kok mercen. Iya, mercane kudanan mlempem ya. Oh, mlempem. Mbak Eni, ning keputren Nggih. Mudarasa. Iki paketane ketoprak dialog iki kudu ngene. Iki lakon angel. Mulane ketoprak kene arang-arang sing lakon Sri Huning. Oh, ngaten. Apa ya bisa ya? Aku sesandingan lawan Kang Mas Wiratmoyo. Nah. Intine niku. Intine kuwi. Aku tresno lawan Wiratmoyo ning kadangku tuwa. Apa ya bisa ya? Ya. Kowe nek wis Jolang metu kowe bisa. Oke. Iki paketan iki ketoprak iki angel lakon iki mula. Angel ya ora ngrendas iso iki. Mula piyai ngiri nek nanggap ketoprak sok men njaluk lakon Sri Huning. Lah, rame. Iya. Oke, ayo Mbak. Action. Kelire rong mbok buka lho. Karek sik Jo kowe bintang tamu double. Yes. Tali-taline tak cancak. Kowe mlebu sik ning pilar Jo. Golek apa ya bisa ya kowe lagi metu. Destun teman uripku. Aku tresno karo Kang Mas Wiratmoyo. Pilar. Kok inguk-inguk penonton apa? Kon jero ape metu lho. Aja kono kowe amah kowe piye pilar malah mau Bocah iki pilar. Itu aku ki lho wis omongan ngomong dhewe kok. Baleni. Iya baleni. Destun temen uripku. Aku kok iya tresno karo Kang Mas Wiratmoyo. Inguk-inguk mbok menawa pacare nisul. Kamangka. Kang Mas Wiratmoyo ki kadangku tuwa. Apa ya bisa kelakon dadi garwane Kang Mas Wiratmoyo? Bisa. Kok terus pilare mau mbrukke penonton? Wah. Pilar ora kok triplek ini lho. Sri Huning. Kang Mas Wiratboyo. Wiratmoyo kok Wiratboyo. Kowe dupeh cangkeme merongos ngono kuwi. Cangkeme dawa ya nek tak kira boyo iki mau. Gelem ya iki, ora gelem ya iki. Ganteng elek sing dienggo randase kok. Lapane. Beleni. Sri Huning. Kang Mas. Sliramu ngudarasa ora beda kang dak rasake wong. Kang Mas Wiratmoyo. Aku uga tresno karo kowe. Apa ya tenan lho Kang Mas? Bakal kelakon sliramu lan aku tau kowe. Ning ya ora kaya ngono kuwi. Terus demok-demok. Wong jenenge rasa tresno ki ora bisa di. Mban. Asik. Bakti Kuncoro. Asik. Joget temban toprak yo ngene. Asik.
Kang Mas Wiratmaya. Aku Sri Huning. Apa bisa tak ugemi apa sing dadi ngendi kamu, Kang Mas? Sedumuk bathuk senyari bumi. Siliramu bakar tak labui tresnaku temekeng ning pati. Ya aja ngono kuwi to, tenane. Aku seneng. Aja ngono agak. Wong tresna Iki lho. Asik. Agak aku nek ngono kuwi. para kanca ki mbok aja padha digatekke. Wong pancen aku iki stres. Iki lho. Wah narki senenge ra karuan. Ya terus aja jual jawil ngono kuwi. Wong jenenge jawil ki mergo aku tresna. Iki lho. Dipersane tiyang kathah iki. Ya ben padha ngerti sliramu ki pacang aku, ning aku kan ya. Aja ngono kuwi. Ora enek kok seruning mlakune sentuk. Lah piye to? Iku- Lakune ketoprake piye to? Sik aku tak takon. Asli apa ora? Kok iso munjuk teko janggut? Mlakune cukup Kang Mas ngene iki wae ora usah dadak ngene. Lho iku senengane Iki mobil. otomatis kok, Mas. Otomatis. Aku terus dadi kepiye kaya mangkono ki aku sekti. Alah. Iya. Gila. Sik, iki pacaran tapi nelek. Lah ngopo? Iya lho. Iki lho. Kaya wong belet ngono. Sri Huning, Kang Mas. katresnanku selawase. Alah. Diambung tangane. Aja nduweni tida-tida rasaning tresnaku wong. Oh iya. Walah gedhike iki lho sing marai. Iku wis to iki mbek Gedene rasa tresnaku wong ayu. Coba pun Kakang kepengin mirengke. Gandrung. Mirengke Asmaradana napa, podang Mas? kuning. Nadyan. Kula kinten panjenengane Kang Gandring. Gandrung. Oh iya Gandrung. Gandring oh. Nadyan wujud timbung peksi. Ulo. Dapu anu karo ulo. Angsari. Kok ana ulo semene gedene ulone sapa iki? Lah kok ana ulo mlebu keputren? Ulo parat sedake dadi munyuk kowe ulo. Ulo parat. Lah kok wani gonjak marang Sune munyuk parat kowe sedake dadi tumo kowe. Lagi krungu Mbok iki. stop lho piye? Sekeh ketoprak sing tak tonton lagi krungu iki. Krungu apa? Ula lumprah. Heeh. Munyuk lumprah. Heeh. Ya seterake iki tumo. Lho Lah kowe tumore ya. ora seneng dadi tumo. Lho tumo niku manggone lho. Ndelesep lho. Lho iki tumo katok. Lah. Seneng ora dadi tumo? Iya, seneng dadi aku ning katokmu. Aku gak katokan kok. Weh, Aku jarikan maksudnya. nosok jero belas ngono lho. Jarikan. Mulane ambune kok sermal-sermel kaya letong. Iku letong. Letong buri iki lho kene lho. Kene Sriuning kene. Ije Kang Mas. Bacutke coba. Pun Kakang pengen mirengke suaramu. Ayo. Mboten ngenten lho, iki jenengan kok nggih saged nyuwara suarane kok apik men. Ih gemes aku. Ngene kok kepengin keluarga sakinah mawaddah warahmah. Lah piye? Cangkem tapu iyae. Saking gemese Sri Huning nyang Wiratmaya. Kula gemes. Ayen gemes ki mergo lambene ya kudu lambene diasta kondur. Apa ya entuk tak gawa bali. Nek sliramu sing astama sakura oleh. Nek wis digo kondur arep digawe apa wong ayu? Tak nggo ngeruk letong.
Apik ya bentuke cangkeme jolang ning ngruk letong kaya sekop. Apa cangkemku Lho kaya krungu kowe. Plontho kaya ikrak. aku kaya apa to, Plondo? Ekrak. Akeh-akehan dhuwit piye? Ah, Piye akeh-akehan dhuwit? Iya. Lah sampean dhuwite oke. Lho, kowe duwe. iki agek golek. Kae Sirihuning ki nggugu aku apa kono? Nggih. ya srining sing nembang. Jare tresno kok ya. Heeh. Terahe pertama keris wis ora. Iki ape diapakno to? Oh jenenge tresno ya ape ngrangkul wong Rangkul apa dipangkuno lho Lah, sing iso. cak-cek. tresno apa ora? Aku kok mangku buyuyun lho nek kemah lho. Mas iki jengkeng sik ngono ora sing lambene sing ditukno sik. Oh, Lambe ngene. wis maju mbok tukno sik. Basa ya. Wong lambe ngene iki golekane angger wong lho. Kok wis to? Ora apa-apa. Kewetan lining brantang. Kados pundi Kang Mas? Aku seneng atiku wong ayu ra ketak ngempet. Semanten ugi. Ngempet apa? Sanget. Lah niki Pak Ikit anu amit lho ya. Sliramu ngadeg dengkulku mblusuk iki lho. Kok mlusuk? Kok jerumen? Mblusuk kebayakmu Srihuning. Iki Aduh. Aku kok iso mlusuk-mlusuk lho, kok kaya ombo banget ngono lho. ya ora ta wong kejeneng mblusuk kebayak ki ya mergo kene Srihuning kene ya bocah kok kaya ngene. Halus manis nang sem make. Piye, Jo? Apa lho kok sing mbok tumbuk kono? Pun Pak Ikit. Suasanane piye kono? Peteng Pak Ikit. Kok iso peteng? Lah iya niki wong Yo aja. nyawango kene lho, aja ngisor terus ini Oh iya sawang. kene. Netramu Kok tak idoni lho. Oh sing mbok sawang kok kene terus iki lho. nek tresno iku aja muni tak idoni. Lah piye? Tak miki lho ngono. Wong jare tresno kok tresno apa ora? Iki nganu Wiratmaya ki sing tresno karo kowe ora mung Srihuning. Nggih ta. Lho Kumala Retna. Kumala Retna nggih tresno kalih kula. Tresno karo kowe. Estune Pak Ikit. Heeh. Mbak Ima sing dadi Kumala Retna. Oh, Wah, kene Kumala Retna kene. Oh. Kumala Retna ya tresno. Gurimu Kumala Retna aja. Wiratmaya. Heeh. Kang Mas. Diajeng Kumala Retna. Piwartaning sliramu wong ayu. Etok-etok takon. Wah iki lho. Sampeyan bar karo sapa? Minyak wangune ambune kok beda. Ambune Ora kepiye? kaya minyak biasane. Ambune kepiye? Ya pokoke beda ora kaya minyak wangi sing tak enggo, Kang Mas. Ngambung. Piye milih endi kowe? Jo, milih sing kiwa apa sing tengen? Aja meneh kok ning ketoprakan ning dunia nyata lho Pak Ikit. Tetep milih iki. Sampeyan nyawangi salah aku tak ngerti Kaya ngono kuwi. Apa? Lagi wae ngomongi nek tresno karo aku, bareng bedunduk ana Kumala Retna kok ya terusan wis ngaleh. Sepurane mau ora ana sing di Cangkem dibubu apane? Syukur. Kuman. Sep- Lagi wae ngomong. Wong lanang sepurane lho kuman. ya. Sepurane wong mau ora ana sing dipilih. Lah iki nek ana sing dipilih ora milih iki. Ngece. Aja. Lara apa ora? Lara wong mbok kek yakik kok ora lara. Diwalik. Kumala Retna. Kepiye to, Kakang? Sliramu tresno apa ora karo aku? Ya tresna aku ya tenanan. Kon gandrung nek tresno aja. Yen tresno mbok pun kakang ki digandrung nganggo tetembangan. Sing gandrung kula napa jenengan? Ya sliramu wong jare ya tresno kok. Ah.
jawil ngono ku. Alah mbok ngalah kowe iki bagian berdoa kono lho. Kok iso berdoa lho. Lagi gawe ngomongnya tresno sehidup semati. Wis bar dipangku barang. Bar dipangku. Kok iso wis ngeleh lagian pirang menit. Bar ngomong hidup semati ngono lho. Sehidup semati. Sing diku yo cek. Aduh, cek ndelok. Sehidup semati model kene nek pengen mati yo dhewe. Kene ngurusi sing rondo iki kok. Syukur. Dadi ngono kuwi. Ora, wong kaya yo Aku lho wis sabar. Ket mau wis demak-demok kono. Iki gak ngrasake wong wedok atiku lara, Mas. Atiku. Ati iki dhuwur. Nek lek ati, nek iku anggere wong kudu wis sabar. Bangeten. Ora pareng nangis. Oh, tak guwak lho, yo. Yo. Malah dibuak. Sliramu ki Kumala Retna sabar nggih wong ayu. Kok nek iki turu. Syukur. Heh, sumpah iki ndase bingung. Iku Lah ngono nggawa jarek diurun aku yo nggawa sikil to. wis to awakmu berdoa sik engko aku ben balik rene ngono lho. Wong kene coba-coba wong ayu. Ih, sing tenang ngono gene yo pateni sik. Piye aku arep mbok pateni? Gah, maksudnya Mbok pateni. Sakit hati Wong- kula bapak sama pateni loban. Aku mbok pateni. Dek dek guwakno rono, Dek. Aja. Ngawur malah diguwak. Nek mlayu aja rono dientekno tukang syuting. Rono lho langsung nyeblok. Wong kok purikan, mbok sing sabar. Kumala Retna ki rak ya dulurmu ya. Engko nek wis anu gen lega atine. Dulur wong sampeyan yo gelem ladeni. Ambek sing sabar, ambekan ya apik kene kok sabar ya. Ki omongan apa ya? Terus Halo. Sampeyan bareng opo ae? Ora Bar mbek- mangku mbok triuning to. Ora. Genti aku. Pasang kene. Ya. Ha nek iki ambek 2 minggu nek ya oke. asemane dagelan rupane Goleki nyambik bejo men. Si podang jenar. Sik. Sing serius ketoprak iki. Tak pateni sisan. Oh. Jenar. Ya Sriuning, ketoke kowe wis nandha arep iki. Iki apa to? Tangan. Piye to, Mas? Ora ana sing ngonoke. Lho, ora to? Ora. Konoke neh. Kumala Retna. Pripun Kang? Mas? Rondok jumeneng sithik wong ayu. Agak kepenak ngene kok jumeneng ki ngopo to, Mas? Iki ana sing ora tenang iki. Alah, tenangno. Ya nek atiku tenang. Iya, Mas. Sing ora tenang sapa? Iki lho Pak Igit. Apa? Awakmu kak ya Piye, Mas? masa ora krasa nek nglinggehi apa ta apa. Ya krasa ki mah kaya lungguh dingklek ngono lho, Mas. Awakmu nglinggehi ngene krasa iki belas malah sak dengkul-dengkulku ora krasa. Ora krasa? Pidak ye. Ora. Oh, bener. Jare ra krasa. Ora. Pidak ye. Aja. Sing mbok pidak apane? Ndoke. Wong edian. Penting lho iku. Ayo wong ayu. Bawane isih fontak. Tesih. Isih. Hiba bunga ing atiku. Ndok larang lho nek pecah piye. Ndok iki juku sumong digawe saiki mundak. Kawet mau lho rono ora tau genti karo aku. Iso iya. Sik ya Dik ya. Kurang siji. Iki julung kasus rampung.
Rampung piye? Rampung Sing bawane. teko rampung piye? Rampung bawane. Rampung bawane lah kemayu ora macak yo elik kowe iki. Atas ya omongane atas. Omonganmu sesuk ngatelno kuping. Piye? Aku nek ora macak elek. Tapi nek macak Ayu. Ayu. lha sampean Kene aku. ora macak. Elek. Elek. Nek macak Ya elek. lho krungu ora ilila tambah hilik jare. Aku elek. Iya. Ken. Kok gak ono perlawanan blas to. Kok gen. Lah ping lawan piye wong dasi anten yo iki kok. Elek lah ya Mas. Iya, Sing Nduk. penting ra kisut. Grek. Iki lho jarene elek lah kok yo tetep nekat lho. Lah ya sing penting kisut krungu perasaan. Ngono kuwi wis ngerti nek Tapi wis ya. pasangan. Ayo. Lah wis makane yo senenge karo aku Ngono yo. kuwi wanine Lah. yo Aku bare elek wis. apa wae wani piye? Gak apa Ame iki. Sikirke salah siji, Cek. Katokmu ceblok lho. Orang ngene kok Mas. Katokmu ceblok lho. Molor. Wis benakno. Tak Katokmu. coplok sisane. Aja. Cah ngawur ae. Katoke gegeden dinggo. Sone aja ngono wong loro kok tukaran. Anu garing. Rampunge, Cek. Nano. Nyanding bisa oh ya mbek kene genti. Nyanding bisa. Ababmu lho. Nyanding bisa. Jadi permangan tebon ta apa kok langu. Ngarep, madhep ngarep. Aku ning kene disia-sia. Ah piye? Aku ning kene disia-sia ambek Masuk awakmu ae Wis ya. jan mambu ora? Nyan Ya to, mambu to. iki masih cangkemku mbok uruki, tetep mambu. Wong angin kok ngguri kok bocah iki ngawur. Nyanding bisa dadi tombo